melu ya, Mas. Karo dolan-dolan. Wah, sorry ya. Kowe karo Pak Ijo mangkat to. Aku engko arep nyekar mami kok. Ini aku karo Slodot melu ning Wonogiri ra apa-apa to, Mas? Ora apa-apa. Antum selamat wae ya. Alamate Supra pun ngetos, Pak. Ngertos no. Kene wis cah petualang kok. Kita masih acara jejak petualang yang dipandu oleh Mr. Bokang. Montore sapa kek nelonong ra kula nuwun. Omahe Pak Supri ngendi to? Ngomong to. Wah. Lah omahe apik-apike kaya ngene lho terus omahe Supri sing ngendi iki? Wah, dia. Pak. Takon bapak kae wae, Pak, timbang bingung. Kowe takono-kono cah loro, Pak Bokang tak ngenteni kene. Ayo. Wah. Nuwun, Pak. Oh, nggih. Pripun? Ajeng nuwun pirsa, Pak. Nggih. Daleme Pak Supri niku sisih pundi nggih? Supri. Supri sinten nggih? Anu, Pak Supri niku gadah putra jenenge Supra. Supra. Supri Pae Supra. Gak enak ide. Pak. Ye. Rene. Piye ngopo? Jarine ning kene ora enak sing jenenge Supri, Pak. Wah. Mosok to, Mas? Omahe Supri. Sampeyan mosok ora apal tanggane cedhak kok ora paham lho. Supri ya. Bapake Supra. Iki. Iki montore ra kula nuwun mau iki. Boten enten iki, Pak. Wong endi iki? Pak. Mriki. Oh. Nggih, wonten dibantu. Kenapa? Daleme Mas Supri niku pundi? Supri. Supri sinten nggih, Mas? Bapake Supra. Supra. Mboten wonten niku mriki. Ora mungkin toh, sampean ki security kene kok ora paham, ora apal. Jenengan kok ngeyel pun dikandani. Mriki mboten enten Mas Supra. Pak, gege ade salah alamat, Pak. Ya ora mungkin toh petualang kok salah alamat. Mriki ra Safira Wonogiri toh? Wah, niki jenengan salah alamat. Safira Wonogiri tesih lurus, Mas. Safira niku kathah, Mas. Wonten Safira Suapen, wonten Triagan, enten Mojolabuan. Sing tengah kota, teng Semanggi niku wonten Safira Zahra. Wonten Safira Purbayan, teng Mangesti nggih enten. Kartosuro nggih enten. Boyolali niku wonten Safira Sambuan, mriki Grogol, Wonogiri. Lah sing pundi? Jebule lagi teko Grogol no le. Anu, berarti Wonogiri tesih lurus. Tesih lurus. Oh, nggih pun matur nuwun kula tak Sami-sami. lanjut jalan melih. Nggih, ngantos-atos Pak. Monggo nggih. Nggih, ngantos-atos nggih, Pak. Nggih.
Dan ternyata sang petualang salah alamat. Sing salahi mepe ora Pak Bugang. Entang munggah. Petualang kok nganggo map. Kita masih di acara Jejak Petualang yang dipandu oleh Mr. Bogang dan Google Map. Halo, aku wis nang omah iki. Kowe tekan ngendi? Aku wis meh tekan perumahan gonanmu. Lah, Supra apa wis tekan kono? Durung ki. Bayo. Lah perumahan kaya ngene apike kok. Dialane ombone kaya ngene to, Cak. Wah. Ayo. Lho. Wah, elok tenan iki. Kowe jane piye to, Prek? Gur ngadahi sepatu ngene kok luput lho. Marai ngrepotke wong sak brayat ae. Lah kowe ora ngandani anakku to, Gang? Lah. Kok kaya anakmu iki gampang-gampang kok ngeyele ora umum kok. Wong wis tak kandhani. Sepatumu sing kiwa sok tak jupuke. Ngono wae ora sabar malah mulih dhewe. Tuning kene nek masalah apa toh? Masalah apa piye? Gue bingunge wong ae. Petualang kok Lah, kemarin rene numpak apa to, Le? taksi, Pak. Lah, delah. Kono kene iki numpak taksi. Lah engko ki bayare piro? Ora ngerti. Taksine mau ning ngarep manok urung tak bayar. Walah. Bocah ngeyel mulu. Ya, sepatumu. Lah iki sing tak goleki. Nah, nggur sepatu kiwa tok marai mumetke wong, marai wong kesasar teko grogol. Kita masih di acara Jejak Petualang yang dipandu oleh Mr. Bogang. Pak, dipun tepangaken niki kanca kula wit cilik, kanca dolan. Tepungno iku tanggoku. Bugang, Pak. Farhat. Wah, Pak Farhat. Pak, jenengan kok ya kerasan duwe tangga ngeten iki. Lho. Aku ki ning kene paling unik lho, Kang. Lah jenismu ki apa guci kok unik? Lambemu guci kok. Wah, Pak. Ternyata teng mriki niku nggih nyaman nggih, Pak nggih. Iya, di sini mah nyaman-nyaman sekali di sini tempatnya. Ya nyaman lho, Kang. Ning kene iki lingkungane iki dialami terus sejuk. Lah iya. Teng mriki niku napa mboten angker to, Pak? Wong liwati alas bareng lho. Saya itu awal pertama yang menempati tempat sini, perumahan sini itu saya. Dan sekarang ini penduduknya sudah banyak. Nggak ada angker itu. Wah, aku lek yen angker ya ora manggon ning kene to, Gang. Oh, Kowe iya. iki kok ya. Nek masalah harga pripun, Pak? Jangan khawatir, harganya terjangkau di sini. Harga mulai 250 jutaan, angsuran 1 jutaan di sini. Apa nggak terjangkau? Oh, kuwi. 1 jutaan angsuran. Nah, aku mulo njukuk kene. Cicilane murah, iso dijangkau ngono lho. Wah, iya. Mula aku ki yo gumun kok. Mlebu perumahan kene iki mau lho.
dielen lu iso ombo banget. Safira itu paling terkenal nomor satu itu jalannya memang besar. Safira. Mobil bisa simpangan. Yo rak Oh, susukan. memang utamanya jalan toh, Pak? Ya, kalau mau parkir nggak usah dimasukkan dulu, ditaruh depan dulu. Kalau mau keluar lagi biasa bisa. Oh, iya, mergo kuwi akses kok ya. Istimewaane Safira ngono kuwi. Iya. Masuk ya golek cicilan ning kene wae ya. Yo cocok kuwi. Kowe dadi tanggoku. Moh nek dadi tanggamu, Lah piye to? ya golek ning cedhak kono to. Mau golek kene ya kaduan aku. Mbak ini kisar Kok adem kak? Doleran sik sing dolanan. Dek ayo persiapan. Mandi engko gek bali. Mbak nginep kene wae pak, sewengi. Ya yo wis to, Kang nginep nang kene wae ngopo to? Pisan-pisan ngrasake omah idamanku, ngono. Enak ngono ya manut bocah-bocah nginep ya ora apa-apa kok. Ya iya. Ning ya kuwi sing penting aku wayah bali sesuk mbok sangoni. Beres tak sangoni. Oke. Tak sangoni iki malah wis tak siapne. Iki lho. Iki lho, gawon. Bali iki gawa sik. Sesuk tak tambahi. Iki lho. Gaguan iki tak olah-olah ke. Tak golek iki kok pasar lho iki. Penak iki lho.